Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangat jarang sih kau mencintai di Benoi sejauh begitu. Cina lano yang puji seorang haji. Kau mintu ning tugas kau mau saking atas itu pusti. Saya S2 Ambasar Jawa Pengaruh Wedi Kuman di Mata Sekolah Pramodasi. Kacengo, mulut sampai ting pajian puniko. Moro pilih gas doyo yang ngang kini rumata. Lankulo, ikun keparangan kempal manunggal Kandi Karaja, kabut jantung, kabak kemarin. Mugi-mugi, kalau tenang ikan kira menangkan puniko. Anja usah jiwa sinaliro. Wonton naso singan dikoyak sami ikan kini rumata. Para matur, jumatan para pamirsa sedaya yang dihormati. Jumatan sadayan pun nagari. Pangayoman pun para kawula tasih. Wonten ing rumangkon pakuwan. Gamping. Langkung-langkung jumatan bopo diwajuri. Keparengo kula minangka pinisepuh. Angaturaken. Pak Bupati Sedik Bagak Rimang punika badi kita aturaken lan taman soro lejanipun saking jagat tari ingkang kita aturaken minangka gegambaranipun cariyos Bergoto Wiratama Ayudya ingkang nemai gegaden peran jungkuh kalian raos jagi ketentraman pun projo kawula sedhiyanipun anginipun jauh pilih Bergoto Wiratama kasebar badi nampi jijibar dere akan kawulo so gusti nipun bedol saking pesang dan aman ketawan menuju saking alas Beringarjo sabrung bupati Wahyuning Keprapun bila ikan menikah makatan ikan sakit kita aturaken mobili wonten cacat kicir sarto kirang pulotan satada teteseng samudro pangasan kita cakapakan semantan dimantung para pilgal para jauh sedaya kang hormatan dan soal kita aturaken salam budaya salam budaya matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungkem apresani kadhi kota Mestika. Aku
Oh,
Thank you.
Oh,
Yeah.